Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ingkang kinurmatan Bapak lan rencang-rencang sedaya sing kula tresnani lan kula banggake. Sepisanan semangga kita ngaturaken puji syukur marang Gusti Allah Subhanahu wa taala. Awit saking rahmat lan karunianipun kita saged nakempal ing papan panggon menika kanthi kawontenan sehat walafiat. Para rawuh ingkang kinurmatan, ing wekdal menika kula badhe ngaturaken sesorah kanthi tema budi pekerti luhur ingkang nyakup bab tata krama, andhapasor lan ngajeni marang liyane. Budi pekerti luhur inggih menika dasaring gesang bebrayan supados kita saged gesang rukun lan tentrem. Tata krama minangka paugeran tumrap sikap lan cara kita srawangan kaliyan tiyang sanes. Tata krama saged katingal saking cara kita ngendika tumindak lan patrap saben dina. Tuladanipun nalika kita kapanggih kaliyan tiyang sepuh, kita kedah ngendika kanthi basa halus lan sopan. Nalika wonten ing sekolah, kita kedah ngajeni bapak lan ibu guru kanthi mirangake piwulangipun kanthi sae. Menawi kita gadah kalepatan, prayoganipun enggal nyuwun pangapunten. Salajengipun sikap andhapasor ugi wigati sanget. Andhapasor tegesipun boten gedhe lan boten nyepungake dunya. Senajan kita gadah kapinteran utawi prestasi, kita kedah tetap andhapasor lan ngajeni marang sapada-pada. Tiyang ingkang andhapasor biasanipun ingkang dipun hormati lan dipun remeni dening lingkunganipun. Kajawi punika kita ugi kedah ngajeni marang liyane. Ngajeni boten namung dumateng tiyang sepuh, nanging ugi dumateng kanca sedaya lan tiyang ingkang langkung alit. Ngajeni marang dipun wujudake kanthi cara mirangaken nalika tiyang sanes bicara. Boten ngendika kasar lan tansah njagi pangrasanipun wong liya. Senajan wonten bedanipun pamanggih, kita kedah tetap ngajeni lan boten maksa kersa. Para rawuh ingkang kinurmatan, ing jaman modern kados menika, budi pekerti luhur kadangkala wiwit kasampingaken. Pramila kita minangka generasi muda kedah saged jagi lan nerapaken tata krama, andhapasor lan ngajeni ing saben papan lan saben wekdal. Amargi kapinteran tanpa budi pekerti boten gadah teges ingkang sampurna. Mugi-mugi kita sedaya saged dados pribadi ingkang boten namung pintar nanging ugi gadah budi pekerti luhur saengga saged migunani tumrap keluarga, masyarakat, bangsa lan negara. Cekap semanten bekanten seserah ingkang saged kula aturaken menawi lepat kula nyuwun pangapunten ingkang ageng. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.